羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは青い青いあの空。Ayo. Loh. Ancok, loh. Astagfirullah, loh. Kulone segudine ngene mah capek nabrak lho. Biru, Cuk. Pitik mana nabrak. Skor sejuta mana nabrak. Ginggo ke story mah. Nabrak caca, screen. Niki jagung yo apa didol payu 2000 wis ra di dhuwit ngene penggaweane tengak-tengok dolanan HP kota yo entek ora iso ngecat cewek yo niki lho isine gimululan antak bayi ta apa iku yo di jagung ya ora payu. Ini duit ning lah. Siapa ya? Kata kenal? Bedek do. Siapa ya? Siapa lah? Ayo, sama lu bedek. Kata kenal ke siapa? Sama lu. Ke siapa? Sama lu. Ke siapa? Ke siapa? Ayo, sama lu ayo. Monsen. Baik, apa sudah apa? Coba dan coba. Iya. Auding lah. Aduh jagung lho, Pak Umek 2000. Apa? Real. Lah yo dak iku 2000. 2000 kok gitu pentor akan naik, Bro. Jagung kowe 3 tuwe paru 5 juta kok. 5 juta. Iya, 5 juta. Gue ninti. Cimat. Yo. Cimat. Ayo. Kalau naik Wah, bisa cupura, Cuk. merek cok sidik gas. Ndi? Rona sidik enggak sidik. Lanjut, petek sugih, ayo. Ayo. Sinten? Kula sinten? Kula nuwun. Malah ngajak bulan. Wis itu nggih lho. Bro, no. Apa? Iki ngono sing dibungkus bro. Cuma ini kecanduan. Bro sing suruh coba ya rupane kok kula. Udah sugih. Wah. Aja apa? Ben jagung ora payu meronge wah. Ben tambah larang. Ya cuma tahu aja. Kayak ngono lho, Mbak. Kayak apa lali ya aku. Ya dong. Dong. Yo. Ora siji. Ayo aja kumpul terus semua payu, Mbak. Ah, kayak pentol ora kok.
tak kei iki karek sicok nang online wis enteki. Gitu bang. Terus bang. Emang gue ora. Aku. Oke. Wis mencok. Mbak tak gawani bang. Sik. Kocong. Mas mbak. Cokan. Alhamdulillah ya mbak, ayo dong. Dong tahun wis ra utut iki, agak utut iki dong. Wis matur ya dong. Jalana, balik sih yo lah. Iki jajan tak nganu, jajan ning sawah kok pae wong juga udah tuh. Wis siapa balik. Siap. Nah lah. Goblok, iki mah jajane takon dipune sik piye carane ngenggo iki lho. Ini lho kabar ayo. Piye, kowe mau coba di angka LX. Tinggal jadi tenang. Iya, ayo tinggal ya lah. Terus. Wong geblok kemating telu. Terus. Iki penting. Masuk. Oke iki ayo. Selo. FDI angka LX. Oke, enggak boleh sih. Apa sama klik. Ayo. Oke. Tidak piye alah, luwih gampang tak waca x. Bismillahirrahmanirrahim. Kubur. Padi, kudune geblok lemah ping 3. Berarti sok jauhnya payu 8 juta kena gue bagi uang loro. Tani memang Kenapa, Cok? Teli lo. Iya lo. Dakuan ngene ngono kala-kala mbok rami ta mbok plaster gasi. lho ora payu are. Jimat nek kayak kowe iku lho ora mandi. Wis 3 dino. Masa ora mandi lah. Ora. Kira kowe mesti ya. Bener, macane maya to. Di klik-klik. Di NKLX. Wah. Piye iki yo? Nek ngene. Ya bener keliru ah. Lho aku tak tulis sak lemah ya. Wah,